Aname dan aku timbang torok tak PP dur gendeng tempeku dengan mbok TP endi yuk tak entase arep udan iki engko mblomot engko nek udanan iki engko nang ndi sih sendi iki dolek kok gak enak innallaha ma'asabirin wong sabar kekasih Allah iso ngono kuwi iya iya sabar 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 becik ketitik Allah ketara uwonge karek tumindake goblok tumindake apik-apik elek-elek karya nakyas ing sasama ora kanggo awake dhewe lumayan ora mbok blok maju berbudi bawa leksana kese ora cidra ing janji Suradira jayane Kang Ratsuh Brasto tekaping ulah Darmastuti. Wong yang ngris ndek patokan kuwi sapi. Ana Caraka Dhata Sawala padha jaya nyotak kepruk bata. Wis dadi cocok. Dek ndang iam tak papak. Waduh. Petuk kancane umpamane aku lho, Pril, piye kabarmu? Jancuk, piye kabarmu ra petuk? Iki. Akrab, Dek. Piye, Cok? Kabarmu, Cok? Raimu. Wis nesu. Lho kancane dipicok-picokne kok. Lho, ngene lho, Mas. Gak ngerti. Ya apa ya? Benah anu kene ndur gak tau nang Surabaya, kowe Surabaya itu Cok, itu keakraban. Kowe petok aku misal kadang aku gak nesu jajal nang. Hei, ayo muni yo. Piye cok? Gak apa-apa. Gak apa-apa cok, sehat cok. Kowe piye cok? Apik-apik cok. Aku ora masalah. Sumpah, bebas. Aku ngerti tenan Pak Dio. Surabaya itu akrab. Cok. Lho, hei. Hei. Piye? Piye aku ora roh. Aku kira roh. Mbah, nyandi? Eh? Apa nyandi? Ah, ngadoran. Eh? Isi bensin lho. Terus? Terus, ngajeng. Ngajeng. Gak iso? Eh? Iso kak? Ya iso lho, napa pokoknya enak ini iso lho. Pemimpin lho? Eh? Pemimpin lho? Ah, ini kita pokoknya ajek.